apa? Sudah. Oh. Oke guys, jadi iki kenapa rada awan karena sak kesok ki udan terus dan iki yo cek gerimis guys. Iki wis banduwur tapi yo cek gerimis. Iki akan review jajan guys. Jajan, jadi sebagian jajannya anak saya sudah teko. Kebetulan mesti. Gak pate oh. Ini lagi saan loh. Iki bukan ndengi marjane sakeh yo. Ya wis sama ini di marjane. Sampai kene mak yo. Marjane sampai kene. Hitung dulu aku sakit di sini rolas. Kok kan bagi lah dek iki. Ora. Karo iki. Ini tunggu ini. Iki dorong berangkat. Iki ndek ini. Iki sana yo. Iki sa anu. Kayak Astor ngono lho. Jenenge sak apa ini? Terana. Hah? Beda ketoke, Mbak. Mari tanggalnya nyempel guys. Jadi sing lagi teko iki karo Iki guys. Iki apa ya, Mbak? Astronot. Nah, yo sebenarnya iki wis arep apa? Duwe pikiran pun nyicil-nyicil yo, tapi masalahnya kan urung Pepek. Urung lengkap. Jadi nek misalnya metu ku akeh iki meneng sing ditakutkan kurang gede atau piye ngono. Tapi ki mau bar wis golek ada ya, Mbak. Karena kita wis hunting-hunting gua ada guys kan. Bayangannya kan kayak pas belanja ngono kan, ben sak bari. Koyak mau. Nek ambrung kok. Ben sak bare kuwi iki nganu apa jenenge tas iki iso digonen. Nah, tapi nek mau ternyata iki enak iki ukurannya sing cilik-cilik nek misale bayangannya kan jajannya kan ada beberapa. Aku nek dijajak nasi susu kayaknya tas-tas kuwi iki gak sedeng. Main dari kapan bisa ketemu? Berapa macam? Jajannya loro, kalian loro. Sudah kesuka. Kalengnya sak kongguan mboten, Mas. Ora, dikira dicaknya. Oh, sing iki to. Kalengnya sing iki. Iya. Jajannya iki ora dua kali. Kalau yang kalau jajannya sing pas aku masuk. Ya, kira liyane. Wah, jajanan sing pelan-pelan. Berarti tas mau sedeng, Mbak. Cuma yo, tapi cuma nek sing tenteng iku gak sedeng, soalnya kan ngisore cekung kan. Nek dienggo kaleng gak anu. Lah ya tak coba dhisik. Kali iki guys. Ini kata apa jenenge ora kok gede kok kaleng ini. Dhewe ora kaleng guys kok. Lha apa? Apa gitu kok. Sing anu, apa jenenge? Bunder gak sih iki? Iya. Iki lho kayak gini-gini ini. Iya, kayak gambar iki. Mari kita ini sampai guys. Kita lihat. Oh iya. Oh, iya ngene iki lho. Tapi memang tinggi. Ini kata iya padha yo, kayak Astor ngono kuwi kan yo. Ya, tapi gak enek anune, Mbak, gak kena kok ngene gini. Kayak enak apa? Nah, iki kan iso bayangane, heeh. Misal iki sak piro? Berarti sing krinjing kotak mau Mbak sedeng ya. Nek iki. Iya. Mbak. Yo, paling ora padha lah yo. Lho sik Mbak, engko iro-iro kene golek adah bingung. Yes. Oh, kayak kaleng anu iki. Kayak kaleng. Kaleng-kaleng aja biasa ngono kae yo. Dhuwure padha. Sedeng lah yo berarti. Heeh. Nek misalnya ada apa jajan plastikan kan ketok yo karek dikek dhuwure ngono kan. Yo ketok aja nih. Cukup sing keranjang mau ya, ijo mau ya. Ini sebagian anak sing wis teko guys ning kene wae. Itu yang kita lihat kado berarti. Paling kok. Paling kado soalnya jumlah kan pembagian kan antara mak karo mbak yang mungkin kado guys tapi yo gak Jumlahe anune padha. Oh, aku lain itu. Terus kita lanjutkan di tempatnya. Mae, wis. Cus. Oke guys, kita tekan di rumah
iki udah kok indah ya. Variannya sing sudah ada Variannya. ini dan ini. Terus yang dikirim belum. sirupnya nek diindah kan wis enek. Nek mae enggak tahu sirupnya mae. Iki jajane mae. Iki jumlahnya berapa enggak tahu ya. Jadi kita Ku lho sak anunan 6 semua bukaan sak kerdus. Kalau iki guys, jadi jumlahnya dua ini iki contoh. Nah, iki mangga wis awak dhewe jajal tuku tas iki. Nanti kita coba. Kayak kurang gede sih. Kurang gede. Berarti engko tuku sing jumbo. Kita di anu guys, cuma contoh ngono lho guys. Lah iku Jajal dhisik sampe iki piye ngono. menurut iki ning diindah barang guys, mesti kan diindah nyocokno juga. Tapi juga kan yang tengahnya sirup kan. Sirupnya ning kono. Terus Jajan itu kan juga tumpuk ngene, tapi kalau kurang tinggian. Iya. Iya, kurang tinggi. Iya, heeh. Berarti ini kurang besar sedikit ya. Kurang besar. Berarti Ini sing kalau sambal jumbo. sirupnya, Oh, ini ada sirupnya ini guys. jajal. Atau kok dulu ya? Itu tak boleh nggak ya? Oh, langsung yo kan dibuka. Itu kan hasil anunya juga dibuka. Nah, kayak jajannya ning pinggir-pinggir itu. Nah, ning contohnya di Indah mau kan fotonya ngono. Ini guys, jadi kan ini nggak enggak ya jajannya di pinggir ya. Nanti kita tanyakan dulu sama Indah. Penting Enak kita harus ini. beri contohnya. Masya Allah. Rasanya kayak malah seneng loh bisa berbagi sama Masya Allah kabar. suatu saat kita bisa berbagi rezeki sama seperti Mae dan keluarganya Dimas Indah. Amin ya robbal alamin. Bisa berbagi. Berarti kan niki sak menit 6 ya mbak, sak kerdus 6 ping 0 lupat mau 6 pitu 8 9 10 11 12 13 14 15 16 6 ping 16 6 ping 16. Nek iku piro sak kerdus di sini? Lah iya maksud kan kuwi sik 6 ping 16. Terus iku sing kuwi piro sini mbak sak Ya kerdus? pasti tetap sama lah. Tetap sama. Ini kan tetap sama. 6 96 96. 100 ketoke. Iya, Iya, 100. Mae 100. kurang lebihnya seperti itu lah. Ini karena Mae sebenarnya kita mau berbincang-bincang sama Mae besar, Mae lagi masak. Dan juga Lina juga lagi Bubuk. Terus jadi lanjut nih Endah nih Cuma jadi ceritanya ini meh ikutan pertama guys, tapi gak sido karena gak memungkinkan kan. Ini mau Mae sare. Terus jadinya dilanjut karo apa Mbak Mur dhisik, terus bilang yo entuk enek info tas iki, kita handling tas dapat ini. Sekalian ya mbak ya. Kalau menawa iki cocok kan ya bisa jadi kan. Apa nek gak iki kok satu jajannya nang tengah karo siji jajannya nang dhuwur kan. Soalnya jajannya sing apa plastik kan limo kan bilangnya kan dua toh. Sini iso dek tengah, sini nang dhuwur ya bisa jadi pakai ini juga. Nek enggak kok ya sing rada gedenya juga bisa karena kita pernah indah Pak piye. Nanti telepon juga, soalnya tadi sudah minta nomor teleponnya. Tadi mbok bawa. Hah? Tadi mbok bawa. Ya. Nomor teleponnya dicatat di nota. Mbak Mur deh. Sik, tak tekok nang Mbak Mur. Oh, soalnya susuke sing nampani susuke mau Mbak Mur. Mari aku menanyakan Mbak Mur dulu. Wis kita ke tempatnya di Indah ya. Oh, heeh. ACC tidak untuk ini atau soalnya di Indah pengen iki guys warnanya kalem iki ngene guys tuh detailnya tak syuting masih mbak coba uklek nah iki warnanya jadi kalem terus juga berguna ya mbak bisa tinggal ngirim-ngirimi ngono tas ini karena memang ini kan bakal akhirnya kok dienggo meneh ya bakal dienggo ning pasar apa dienggo ning sawah kayak ngono kuwi nek misalnya nganggo sing kain sebenarnya ya iso cuma nek kain ngono kuwi kan kok endingnya bakal jarang kepakai meneh kan kayak ngono jadinya ki lebih untuk orang desa dan sekitarnya ini lebih bermanfaat untuk gue belanja dan lain sebagainya. Guys saya tak tekok nono tasik guys nih Mbak Mur guys. Oke guys, berarti ini balik ning toko ini kembali lagi. Tadi kan kita udah beli contohnya ya Mbak ya. Kita udah beli dan contoh. iki mau sidone di fixno tuku sing iki guys. Iki tasik kayak ngene. Ya ini ya Mbak ya. Warnanya sih kayak hijau mau kayaknya. Ternyata ini. Ya warnanya seperti warna-warni
mau tak kira nek sak bread ngono lho. Ya. 150 ya Mbak ya. Wis dihitung tenan, Mbak. Aku baru ngitung Mas ya. Murah betul lah. Terus bisa bawa berapa ya kira-kira ya? Kalau luar biasa. Luar biasa. Untung entuk soalnya ki mau ning ndi iki. Ki mau kene wis ngendeki Patoko. Patoko. Kita udah Patoko sing 2 kosong, sing 2 urung cocok. Dan juga ukurannya gak enek. Dan iki mau untung kene pas ngeterno Mbak Mur wis sempet takon-takon ternyata ning kene enek dan alhamdulillah iki wis cocok guys. karena iki mau kene meh jumbone, Mbak, tapi kok ning kene kosong, ukurannya sampean itu. Sebenarnya ini ya wis pas banget ya, tapi ini cuma kan menanggulangi lah nek tambahan ben rada gede sithik ngono lah, tapi gak enek ya wis iki wae gak apa-apa daripada ning ndi kan stoknya yo gak enek. Wis kita bawa. Kamu Mbak. Mbak ambil ya. Tapi ya kurang. Ya, mana tadi dibantuin ya, alhamdulillah. Ayo Mbak kurang satu tapi aku dilebokno gitu. Tapi ke Kamu muat kok nek dilebokno. Dia barangnya, Mbak. ya niku tase. Bukan tidak kuat, tapi tidak Tadi guys, yang besar terus untuk naik. Ya wis. Met, Mbak. Matur suwun. Pon tas mawon. Oh, tas mawon. Pon bayar deh wau pon transfer. Makasih ya guys. Yes guys, nanti kita Lanjut bersama bersama Mama Kinara. Nanti Mama Kinara ben mereview kita sih di bleng-blengno. Nek wis cukup kita langsung share. Malah besok ya urung apa soalnya jajane ya. Ya, wis Mbak, makasih ya. Iki cek beberapa hari lagi guys soalnya. Nggih. Tak anukno. Jajan jajan. Jajannya soalnya tekonnya mendekati hari lebaran. Ya udah. Buat lanjut sama Mama Kinoy cus. Ya. Oke pemirsa, ini jadi tasnya sudah sampai rumah. Alhamdulillah. Sesuai requestmu. Jadi kenapa Mbak ada tiada ingin iki nek orang nganggo tas kain? Soalnya pikirku nek nganggo ngene iki iso dipakai berkali-kali ngono lho guys. Jadi ora mau sekali pakai. Nek sing koyo tas kain ngene kan jarang toh Mbak yo, maksudnya dipakai lagi. Nek ngene kan iso dienggo ning pasar. Engko iso dienggo nek ning sawah ngono kuwi iso dienggo ada bontot dan Dienggo lain ngirim-ngirim, sebagainya. Iya, nek ngene iki fungsional guys, fungsinya iki akeh banget. Untuk orang desa ini sangat bermanfaat. Ngono kuwi dadi ya wis lah gak apa-apa. Jadi iki ben ora sekali pakai ngono lho guys ya. Nah iki dek mau ki sebenarnya aku baru nyucutno Kinara piring mau ki aku yo wis golek-golek. Mampir-mampir ning pasar apa segala macam ning tapi ternyata ki stoknya akeh sekali. Terus enek juga model ngene iki. Model ngene iki tapi ki maksudnya dene sing koyo mengkilat ngono ki lho guys, sing koyo warna-warni ngono kuwi. Lah terus aku yo mau meskipun dikeno wong kan tetep maksudnya ki yo sing apik sisan ngono lho yo Mbak Jess. Tapi jarene bakule malah kuat sing kuwi. Cuma warnanya kan dia gak seneng tapi ki marai gonjreng ngono lho yo. Perpaduannya Ya memang warnane. Ya jadi nek wong sepuh apa ibu-ibu bawa-bawa niki gak masalah sih yo Mbak yo dengan warnai. Tapi ki maksudnya tanam ben disote iki ketok apik. yo lho Mbak. Maksudnya ki ning syutingan Denda yo ngono. ben Warnanya senada. aku ben ora merusak mata ngono lho guys. Wis ora apa-apa ya apik kok Bedone meh iku lho, meling-meling ambek dop. ambek Apa sih? kedok ngene Iya. kok maksudnya iki warnane. Iki berarti belinya 150 guys. Ya, iki dadi kok isine dino sampean wis tek. Ayo Mbak, ambilkan Mbak. Wes. Sampean contoh iki contoh. Wis enek contone mau. Iya. Kan gak nganggo jajan. Nek kono enek jajan. Oh, enek Nek kono enek jajan. Heeh. Tapi jajan segede ini tak kayak nomor Andara para jajan sampean kula nek rasa kula aja enek ora. Sidane Mas Dimas jarene kon kayak piro? Mau sih ning syutingan Jarene lho. iki. Ngomong Oke, Mbak. jika kabeh Mbak sak kreceke. Ora enek. Oh, jadi sampe nomor ngene iki tok kok. Ya enek sing gede gak, Mbak? Enggak ada. Tiga contoh. Nastar. Oh. Ya wes berarti ora enek, guys. Berarti tak kena bangan ora kabeh iki segede. Wes gak apa-apa. Meh dicontoni sampean Tapi buka cukup, kira-kira. kan? Sampean cukup, Sampean kan? ben Nek cukup
Insyaallah cukup. Kene wis tak pekno sik. Sik guys, tak pekno engko ndang anu sik. Nek dia mau kan wis Ben enek. Indah roh ngono lho. Nek wingi kan saurunge aku beli iki nganu, guys. Maksudnya iki Yo wis di nek mau kan wis tak contoni kan nek mau. Jadi iki cara iki kan yang tengah kan. Yo, Iki yang dua kaleng tengah. ini kan. Jadi Heeh. nek tengah iki aja nek space ngono lho. Misalnya jajane mbok kayak tengah terus engko sijine ning dhuwur. ning dhuwure yo. Iki tengah lho. Kaleng. Heeh. Kok bolak-balik ya, Mbak? Mang mbok balik sisa nek muga sisa nek yo penak uripem. Nek gak ngono yo kok nek kenane. Nek kenane. Wis lah menurutku yo wis cukup sih kalau ngene. Wis cukup. Ya Rabbana ya Rabbana. Ngene. Lah menurut sampean ki jajan sing wis mbok anu sampai samono ki muat gak? Muat Mbak, muat. Amin. Nek aku yo kan kene kok terus siji Yo, dhuwure kan. yo karepku ngono. Karepku ngono. Ya wis muat kan, pas lah cara Muat. yo. Iki kok sing jajane kene stoke ning dhuwure wis. Soale ameh sing gede nah kan yo kene kan stoke. Soale stoke karek iki, guys. Demo yo gak iso milih warna soale kene tekan kono terus ameh tutup. Jadi sing pesen-pesen wis tekan jabo kabeh. Wis iki dadi totale 150. Regane per Mbak siji? Satunya 9.000. 9.000 guys. Terus mono regane kemarin. Dia emang karena beli satu jadinya 160. Asline ki 10.000. 51. Iya aslinya 10.000 terus ambil bakule jarene dikei harga 9.000. Terima kasih bakul Pak Koko, semoga rezekinya makin lancar. Amin. Sing mau beli lokasinya di Jalan Miring Padangan. Terus bolak-balik guys kita nyonting dan juga ngelarisin ini kono ya Mbak ya. Sing tuku apa ada untuk bacaan, tuku rak sepatu kae, sing kleru kae. Asine ora kleru. Mengerarahnya cara masak. Terus Guys, warnanya tak sepilo guys. Baru Ilingno iku wegah aku. Aku mangkel, guys. Jadi wis muring-muring ning apa balik to tak. Kayak iki Mbak, ya wis. Oh yo. Sing aku kayak aku ambil baju Jessica. Baju Jessica kan ngene. Lah kok emang kita kon buka yo ora mbok buka. Lah aku yo emosi yo Mbak yo. Yo ora? Wes ora eleng-eleng. Aduh. Ya Allah, iki lho guys, ki warnane ya. Warnane Mama Kinder Joy minta warna-warna yang pastel. Ngeri banget. Minta warna-warna pastel iki jone lho. Jadi ini nek kaya ngene awake dhewe kok iso nyicil nek misalnya jajane sing pastel wis teko yo. Jadi Ini kan soalnya diurung guys. Jadi nek misal apa diadai sik, lah kok minder gawe ini gak sih? soalnya Arifin ngomong ngene nek jajan plastikan kuwi pesen dhisik engko disembuti ngono. Dan Jadi ini ya wis. kapan? Ngomongnya dene mbak dia tak tekoni kan ngomongnya mepet ae. Lah kok nek stokin tak Enggak tahu aku. Bagi-bagi nih. Ya menawa wis pesan. Tapi enggak harus tenan. Wis tak tekoki ya kuwi dudungan dhewe mbek Arifin. Ya ndek wis tak tekono ya. Jadi Lah kok videone wis tak takokno. Lah Wis kapan aku ngono. Lah yo ngantek mepet-mepet ki yo. Terus ora entuk pe diseni apa? Benong, kok njajal tak omongane. Yes, guys, ngono iki dadi apa jenenge Mbak Jessica karo Mbak Palupi mau berbuka puasa di rumah Mak. Dek mau ketoke nyayur soto. Nyoto Tapi lagi soto guys. karo bakwan sayur. Yo sok apa jenenge gantian kita akan berbuka nih gone ibu yo guys yo. Wes karena ini kan juga waktunya masih rodok 2 minggu lagi lah. lah ya maksudnya kan ijek nek waktu banyak toh. Ngono toh. Ibu enggak ada bubar biasanya kok nggak Mbak Makjah Mbak sing Oh. Ketoke ibu Maja ki sibuk. ibu ki apa jenenge ape ngajak tonggo-tonggo ki ning ngene Bu cari ae Oh, sing kayak kemarin ya. Jadi luwih anu. Cara kan pas ning kono masakan apa kan iso yo. Dan kayaknya nek jadi guys yo, ini nanti tanggal 23 waktu Minggu nanti bakalan bukber di sini guys. Bareng-bareng nanti saudara-saudara, teman-teman semuanya bakalan diundang di sini. Nanti makan-makan bersama di sini ya Mbak ya gitu. Bukber di sini. Ditunggu saja pokoknya kita kok bakalan buka nih gini Bu Yuni ngono karena engko mesti nek semisal anu kebiasaan pemirsa ya guys ya nek semisal
ning mak iya, ning ibu enggak, mungkin wis biasa, udah diomongan biasa. Oh, ngono. Biasa. Soalnya wingi bareng kan ya ngono, Mbak. Mas aku juga Ini ku urung. Ya wis. enak wae guys, sabar. Sabar. Mending membelah diri aja dadi amuba, kontennya meloro langsung hari kuwi separuh. Ngono separuh ning kene. Ibu ket mau telepon, guys. Ya. Wes guys gitu dulu, ditunggu konten selanjutnya sesok, maksudnya kita sampai mulai ya mereka. Yo bener ya, wis menae sepurane wis misal ada perkataan atau tingkah laku dari perbuatan kita semua yang mungkin menyinggung atau menyakiti hati panjenengan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Donga dinunga muga-muga paringi suara panjang umur. Rezeki yang lancar, urusan dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Kita pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.